Ong ong yeka nalikani ra risang Pandhu siwi den mira neng jrowana tinuduh eyang sang rasi sang Begawan wiyasa kinen hangu pati pepagamakul krama wahyuning narpati yen ra kleru ngelik ya Geng wis sawi ya andak metu ayo ora tau metu Ndara lancur kula Ndara jlonet kula monggo den enggal paring dawuh para punakawan menika ngentosi jengandika dawuh den nggih mang paring dawuh Ndara sakawit angkahku saka Madukara amung perkara dawuhe Kanjeng Hyang Wiyasa garing Petruk Bagong kelawan sira Kakang Semar nggih barengi kelawan impenku ing wuri Janaka kudu bisa nggayuh wedharing pepakem Sri Makutarama sok sapa ingkang bisa nggayuh kanugrahan kuwi mau sembada nurunake ratu pakuning ratrah tumrah ing Nuswa Jawa ya Jawa Dwipa ingkang mangkono Kakang banjur aku mandheg mangu anggonku lumaku kok dadak mandheg mangu niku sampean niku kenging napa olehku malang tumulih sebab yen tak gagas-gagas lungaku saka kasatriyan ninggal kadang sentana lan garwa putra Kakang kaya-kaya mung mikolehake awakku dhewe mburu supaya antuka kamulyan sak anak turunku aku ora gagas kamulyaning bebrayan agung Kakang wae Bapa Bendara kula bapa lancur kula sampeyan sampun ngantos gadah manah kados mekaten niku Den sebab ingkang nama Wahyu Pakem Sri Makutarama menika kedah ginayuh minangka nugraha saking ingkang ngakarya jagat menggah suraosipun tiyang tumitah wonten marcapada punika menapa ingkang kedah dipun gondheli lak inggih pepakem to Den wong niku kudu duwe paugeran lak nggih ngaten iya Kakang lah
menawi sampun antuk pepakeming gesang minangka jejering pangembating praja lajeng wajibipun menika mboten kok diemut piyambak didaku dhewe kelo tekku mboten ngoten niku lah ngono kuwi gunem-gunem ngono kuwi mentolak jata sindase mila lajeng dipun basakaken saged nurunaken ratu trah tumrah punika Den jalaran negari punika menawi sampun wonten pepakemipun ingkang kukuh tetep badhe lestari adegipun menika rak nggih ingkang dipun sedya para kadang Pandhawa 5 to Den iya Kakang Semar sithik akeh pangandikamu ndadekake cumeplong rasaning atiku menawa mangkono Kakang sedyaku anggayuh pepakem aku Rama kudu tak jejegake ora nengenake bab kamulyaning turun wae nanging uga ngupaya pepakem adeging negara murih bisa manggih raharja ing sakteruse sumrambah para kawulane ya Kakang ngaten Den ngaten monggo menika sampun ngancik wonten lengkaing wukir Swelagiri alas Nduryapura menika radi angker cara basane niku angker mung emane sing jeneng pertapan Kutha Runggu niku prasasat kaya kalimputing pedhut mboten cetha ngetan ngulone niku mboten genah monggo Den dipun sidhikara nyuwun pitedah saking Jawata Luhung supados enggal saged sowan panembahan Begawan Kesawa Siti nggih Den iya Kakang tan samar pamoring suksma oh